salam dari kami Woko Channel. Piye to ki? Wis to mantu aku. Pena. Selamat pagi. Kemarin nggak masuk dari mana? Repot ngapain? Kok yang ngono to nik repot. Poso-poso ya. Kayak ngono ta iso ya. Ya Allah. Oh, ngono. Ya. Dik iki enggak mlebu berarti lucu. Ya Allah. Lah weh iki mlebu ora weh iki? Ya. Lali. Iso lali. Lah sing dadi pen iki sapa? Oh iso mlebu berarti. Wah, lah dadi pen iki sapa kok iso ya ngono. Pen ini tapi kok brengosen iki. Ora to. Masuk kerok to. Ini pen itu. Lagi mana tak? Gak saya tok ndek tok. Oh, pen ini saya tanya. Oh, pen ini baturi ngarit penyok. Dari kan. Ngono. Ya oleh ngono ya Rita. Ditombo kangen wong-wong wilasine. Ya oleh haritane pen iki. Ya oleh. Pinter ya. Pinter pol wis pokoke. Ngono lho bola persiapan pagi hari ini wis nek lagi kita teko kae. Persiapane. Begitu bola. Wis sehat-sehat kabeh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cekrek. Yo. Kerja bakti lur mesti dalan nang kuburan arep poso. Ya kalau kok sing penteleng delok kabeh masamu tontonan kok piye? Ah betul aku gane lho Pak. Nyapu iki. Iya ngono kan gawe kopi randang. Ini kok lho hidup. Kuburane nggone desamu wis mbok resiki para Acarane apa to iki? Ben ge apa? hari Minggu menjelang puasa Ramadan. Apa kan? Melu sahur tapi yo melu buka. Karo kita melu posone. Posone napa-napa kersa. Ye. Nyapo rambut kena tambah jalanmu. Ya ini emang selai pasien piro? Papat. Ya Allah, ya ini wis ngopeni pasien papat emang. Papat iki. Lah aku sing ping piro berarti ping 5 aku san. Nah, Apa ya Allah. Lah ya terus duit mbok gawe apa? lah kene sekali. Lah yo
langsung ben toh. Lah aku sekali pijet lho. Gak enek rong dino nyekel duit. Wah, kemlintine mulai metu. Kemlintine lho. Ya ini wis ngopeni pasien 5 boleh saya mene. Budal omah jam piro kok ya ini wis oleh pasien 5 emang. Aku budalku ket jam 09.00 isuk. Oh jam 09.00 isuk mah. Alhamdulillah lancar, sing penting lancar diparingi sehat ya. Diparingi kesehatan awake. Amin. Ojo lali awake bersyukur. Amin. Dadi wong kuwi lak dikongkon pijet wong aja sampe awake ngarah. Nah, lho krungu. Seikhlasnya. Dadi saya ikhlasnya aku ki goyan. Yo wong iki kan di ibaratnya dikai bayaran 100. Kuwi kan ya alhamdulillah ya rezekimu wis. Iso luwes. Nah, to. Ya ora apa-apa ben ireng kok aku arep. Oke, ya wis sing penting intine sehat-sehat Ijel ya. Tetap semangat, panggah. Oke. Jargonmu. Aduh dancuk, awasno lho ya. Oke. Ayo. Kata-kata hari ini. Semangat. Siap. Iya. Makan apa? Nasi goreng. Nasi goreng. Lalu bakso. Oke, masuk. Joget Adres. Joget no. Pokoknya bengep-bengepin kok pokoknya. Ku rindu kayamu ketika bermanja. Asoy. Awak rapena kemeringet.